Kinutang kutang tansah bisa lelati tata susila Sugeng dalu macange Sugeng dalu selamat malam ya Sugeng dalu selamat malam Mbak Elisa selamat malam panjenengan wilujeng selamat sawarase nggih ya wilujeng iki mesti waras oh nek lho Mas ra mesti ra mesti wong wilujeng slamet raga cara jasmani ning nek waras ki bab pikir karo karohanan kuwi bab waras dadi nek wong sing bar misale putus cinta apa lali iki didilalah kudu dina iki kudu nyaur utang lah kuwi warase rada keri. Oh. Ya biasane kaya ngono. Nek kuwi ora mergo ora waras, kuwi iki mergo ngelali nek kuwi nek nyaur utang. Lah niku tau biasane kaya gitu to. Kanca-kancaku ki apa-apa iso. Sing ora iso mung siji. Napa? Nyaur utang. Abot kuwi ya. Sahabat-sahabatku. Iya. Ngaturaken kula nuwun katur sedaya warga masyarakat wonten Setren Bendo. Setren apa Setren? Setren Bendo. Magetan. Kecamatan Bendo betul ya, Pak? Iya. Bendo. Bendo. Orang go L. Hah? Orang bendol. Sing bendol apane? Aku enggak bilang bendol kok. Ora to. Oh ya berarti kupengku. Iya. Ngaturaken kula nuwun dumateng Balurah Banarto. Pak Sunarto kula nuwun Pak pangapunten niki mbok menawi mangke radi ketal-ketul atur dipun ngapunten nggih mengke menawi kathah basa sing boten pas. Ya ki mau muni apa kowe? Ketul-ketul atur. Kesalahan koto-koto. Kital-kitul kok ketal-ketul. Ya, kital-kitul utawa kesalahan koto-koto basa Jawa kula nyuwun agunging samudera pangaksomi. Iya, di ngapura ora apa-apa ya. Magetan itu angine kathah, Pak. Jadi lumayan iki rada adem ibu-ibu. Nek sik jeneng angin iki nanti-nanti akeh lis. Masa? Angine banter. Oh iya. Lah iya ana angin sithik neh ora iso ambegan. Oh angine banter. Nah, angine banter mergo kono Gunung Lawu kae pisan. Nek banter ki mlakune ya. Oh berarti angin ki ya mlaku barang ya. Oh iya angin ki mlaku. Oh iya. Angin sing banter kae iso diarani angin lesus. Wow. Angin banter namine lesus. Oh, angin sing buleng ngono kae jenenge puting beliung. Nah, aku berarti aku. Nek ora nggo beliung ngono senengku ra jamak-jamak. Puting beliung itu yang ini twister basa Inggrisnya twister. Apa neh? Nek angin ki sing mambu jenenge entut. Ya. Nah, kono jenenge dhewe-dhewe ya. Ana. Ya kan belajar jenenge kata-kata iki ana sebutane nama dhewe-dhewe. Tak omongi to nek kata-kata iki ya kata-kata aja tok ganti kata-kata. Kan basa Jawa, Pak. Basa Jawa itu kabeh sing ada di o. Nek kabeh tok basake Jawa teneh jaranan kae dadi klebus. Jaranan dadi kudanan. Kok kudanan? Lha ya jaran iki bahasa Indonesiane apa? Jaranan kuda yo. Iya, ora masuk akal. Nek kabeh Jawa di Indonesia ndak bisa. Secara meligi. Nah, jadine gak iso. Iya. Oh iyalah, berarti tetep kata-kata. Kata-kata. Iki basa Jawane apa sih? Apa? Ada enggak basa Jawa kata-kata itu? Tata basa. Apa kedawan mung arep ngomong kata-kata wae iki tata basa.
Ukara. Ukara itu Nah. adalah kata-kata yang sudah menjadi kalimat. Atau misalnya kata-kata cacahe papat apa lima jenenge ukara. Kuwi kalimat. Nek mung siji. Tembung pinter sapa? Tak nek duit. aku. Ijeng ngapunten iki namung gojekan semoto nggih. Kalang nggih kula niku nembe belajar. Kula lami wonten Jawa Pak, ingkang dereng ngertos kula kenalan derek tepang rumiyin. Dudu jaran kepang, Pak Gatot. Derek tepangan rumiyin. Nami kula Elisa Urcarus Alaso. Nggih, kula menika belajar pedalangan wonten Jawa Ngayogyakarta. Nggih, ning bapak kula niku saking saka Toli-Toli, ibuke saka Lambelu. Terus kula belajar basa Jawa, belajar budaya Jawa. Ngono ceritane, ngaten. Oh, dadi nek bahasamu teng pecotot ki mergo kowe terjadi saka dua nganu ki mau Lambelu karo Toli-Toli ki mau. Iya, saka kono. Terus dadine kaya ngene bentukane. Oh, ya ora apa-apa. Sing penting gelem belajar budaya Jawa. Wah, iya lah jelas seneng aku iso belajar tur ya ana duwite barang dadi. Ya kuwi sing paling. Warai seneng kan itu to ya. Dan niki pon versi desa kaping pinten niki wonten wayangan. Nembe sakmriki kok tadi katanya Pak Dalang tahun ini baru ini. Iya. Wayangannya. Iya, wiyang-wiyang wis tawono nang wis suwe banget lali. Pun dangu nggih didongakaken mawon mugi-mugi versi desaipun lancar sukses besok wonten tahun ngajeng paringi versi desa saged wayangan napa ngelar ringgit wacucol malih. Wacucal. Wacucal. Ya ringgit wacucal. Dongane Mbak Elisa, nek wong apa jenenge wong bersih desa kuwi kan bentuk ucap syukur to Mbak Elisa. Dongane apa ya tak gawe kaya ning Jawa Timur itu seneng pantun-pantun biasa. Iya, Coba mikir. Gula aren ning dhuwur baki. Cakep. Ayo cakep ngono. Baleni ya. Go pasukan. Gula aren ning dhuwur baki. Cakep. Masyarakat ingkang rawuh wonten setren paringi kathah rejeki. Amin. Amin. Apa ya? Ayo diimbali Pak jenengan tambahi. Mengke kula melih bar niki. Mikir karo mikir ya iki. Oh ya. Apa? Cul. Kowe mau apa kowe mau? Aku mau gula aren. Oh ya. Nanggap sintren. Oh, sintren ini apa? Lho sintren iki kesenian saka Pantura kono jenenge sintren. Oh iya, jenis. Wow. Sejenis ladak-ladak gitu. Nah. Oh ya, nanggap sintren. Nanggap sintren neng dhuwur meja. Wah, berarti nih mancing gitu. Iya, nanggap sintren neng dhuwur meja. Ya, cakep. Masyarakat setren tentrem raharjo. Amin. Tuku duren, njur tak pangan. Lah yo monggo hiasan. Sak kulite ora kuwi. Ya aja. Tak dongake sing rawuh wonten setren paringi mirah sandang pangan. Wah, amin. Ya. Wes, Pak sijine Pak. Oh, sindene engko. Kene iki mau apa? Kecamatane apa? Bendo. Kecam bendo. Tuku telo. Ya. Terus apa? Tuku telo? Dicampur semur. Telo dicampur semori jangan model apa? Ayo sembuh apa jenenge parikan kuwi bebas. Ya. Tuku telo dicampur semur. Ya. Masyarakat ing bendo tansah adil makmur. Jas. Dinggo Pak Lurah jenenge mau sapa? Mbah Lurah. Mbah Narto. Mbah Sunarto. Noto boto. Oh. Noto boto. Awas nek ngebleki Mbah Narto, awas kowe. Noto boto terus? Noto boto
ning pinggir sumur. Heeh. Pak Lurah, Mbah Narto, Pak apa Mbah sih? Mbah, Pak apa ini Mbah toh? nama Niki akrabnya Mbah namanya. Lurah. Akrabnya Mbah Lurah. Mbah Lurah Narto paringi panjang umur. Amin. Wes, aku kayak ngombe soalnya. Ya, nggih niki wau sampun sowan mriki tur nggih kathah pamundutan panitia nggih konten pamundutan ning kok sayange niki kadose mboten beto gembot nggih Pak. Ora tidak ada. Nah, tadi iki gamelan kabeh. Gamelan sedaya dados mengke dipun gantos mawon panyuwunane Pak panitia. Request lagu dari panitia sedaya setunggal Sotyo, kalih Nemen, tiga Nemo Apa? Nemu. Oh ya Nemo iwak ya. Papa dadi siji. Iku tapi sayangnya nggak ada keyboard. Nanti diganti Pak. Ya, monggo. diganti. Iki nganu selis. Iki kan juga dalam rangka memperingati meskipun Hari belum ulang tahun ya hari ulang tahun kemerdekaan negara. yang ke berapa? 78 ya. Ke 78 Ya. kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, yo saiki tinggu buka rasa dikumandangke Siap. lelagon proklamasi. Oke. Ya. Sinden-sinden jumeneng nopo Ayo duduk? ayo ngadeg. Ngadeg kok. Iya, Ayo mares niki kok minggu. jejer-jejer kene apik kok. Iya. Ya. Mangga ya. Ya. Dua sebelah sini. Ayo, Mbak Bella, Mbak sama nama jenengmu no Utsa ya? Utsa. Ya. Walah jenenge Mbak angel. Utsa. Utsa. Kaya mbeno. Utsahana ya. Heeh. Nek Mbak gunaku Utsa. ana Apa? sinden jenenge Mbak Sasa. Oh, Sasa. Heeh. Sasa iki wong endi? Jenenge dawa Sainem. Oh. Oleh gaya jenenge Sasa Sainem. Iya. Sinden gawan diesel. Geser dikit, geser sana nggak apa-apa. Nah, Gitu loh. sip. Ya. Mbak Utsa, Mbak Bella, Mbak Endah Wasita. karo Mbak Intan Mbak ya. Intan. Ya. Yo, buka bonang proklamasi. Dados. Lela lela. Hop. Tanggal 17 bulan Agustus 1945 Lekas terpancarkan ke seluruh dunia Sabda proklamasi bangsa kita merdeka. Merdeka, merdeka Republik Indonesia Berdasar Pancasila Indonesia Tanggal 17 bulan Agustus 1945 Lekas terpancarkan ke seluruh dunia Sabda proklamasi bangsa kita merdeka Merdeka, merdeka Republik Indonesia Berdasar Pancasila Indonesia Ya. Ayo merdeka bareng-bareng siji loro telu. Merdeka. Nah, ngono kan Semarang. Lah iya toh, saiki mbiyane sing berjuang ati do tembak-tembakan kok. Nah, direwangi. Paten-patenan ngono. Heeh, nganggo bambu runcing. Iya. Direwangi, wah susah payah saka kono simbah-simbah zaman semono gerilya Iya. barang. Tapi Ya. kamu tahu nggak Elisa, kenapa Indonesia itu bisa dijajah selama 350 tahun?
Indonesia dijajah selama 350 tahun. Iya. Mergone ngapa ya? Kok ya suwi banget ya? Loh iya kan sejak zaman VOC. Iya. Ya tahun sekitar Karo 350 Belanda, tahun. Walanda. Iya. Ya, apa mergo saking apiane wong Indonesia dadi Ya ora. ora. Mergo peperangan iki ra tau ketemu. Kok iso? Loh ya iso no. Kok peperangan ra tau Belanda nek nyerang neng kota. Ya. Prajurit Indonesia iki bergerilya neng tengah alas. Belanda arep neng kota, prajuritnya bergerilya di tengah alas. Oh. Di tengah hutan. Ra tau ketemu. Kok iso? Mula suwe banget toh perang. Le dijajah. Iya. Lah ya engko Belanda nyerang neng hutan. Heeh. Engko tentara Indonesia ki nyerangin neng kota. Dadi ra tau ketemu. Mulane ra tau ketemu. Lah mula suwe banget perange. Petuke kapan ya berarti kuwi? Lah iya. Dudu petuk ketemunya. Iya. Ya, tapi adalah kesuksesan pahlawan-pahlawan kita zaman dahulu. Ya. Mulane ono sing disebut jas merah, jangan lupakan sejarah. Betul. Mergane awak dhewe saiki iso makmur, iso nganakake bersih desa, iso murah sandang pangan, iso gampang makan. Zaman dulu susah makan, itu Ya. juga berkat dari apa jasa-jasa pahlawan terdahulu. Sing penting aja dilalekno. Ya, kuwi. Ya, saka Sabang tekan Merauke. Betul sekali. Dan saiki awake dhewe iki mengkari mengisi kemerdekaan ini dengan kegiatan-kegiatan sing apik. Nah, contohnya apa, Pak? Lah ya nguri-uri kabudayaan. Ya, kaya ngene ngene iki ini iki. juga salah satu bentuk mempertahankan dan mengisi kemerdekaan. Toro ramung wayang, kebudayaan Ya. yo macem-macem. Macem-macem. Onten reyokan nggih, Mau ono jadilan, ya. Jadilan, jaranan. Mm. Terus napa malah nek mriki nggih? Ono Kesenian. kirap. Kirap. Oh, kirap. Sae. Terus ono ketoprakan. Ketoprak nggih wonten di sini. Nek ra aku ya mung kira-kira wae kok. Onten ketoprakan Pak Bu di sini. Onten. Nggih, ya luar biasa. Loh Elisa, kamu tahu ini Magetan terus Madiun itu juga dulu salah satu wilayah Ngayogyakarta Hadiningrat. Oh, ini masih Loh, kok bisa? mulane Pak Lurah ngageme Blangkon Ngayujan, Pak Bupati ngageme Blangkon Ngayujan. Loh, karena dulu wilayahnya Yogyakarta. Iya. Oh, lagi wilayah ngertos Ngayogyakarta kula. Hadiningrat. Oh, nggih. Tapi terus itu dipecah atau gimana? Mbok kuwi paling wis kebak yo dipecah ra ngerti. Nek kepak ya pindah. Kok tak kecelengan. Dipecah. Kebak yo dipecah. Nggih, niki ngaturaken lelagon nggih, Iya, Pak. Mbok menawi Pak Lurah wonten pamundutan Pak Lurah, Pak Narto. Ya, Mbah Lurah. Napa remene napa Mbah Narto? Sasi Deman. Wah, Oke. iki. Wah, ning iki ya. Iki ketoke penjalukane Mbah Narto iki ketoke merupakan pengalaman pribadi ya. Ya aja sak wudon. Ya ora. Sesideman ya. Sesideman iki gerilya kok iki. Iki ya nek pengalaman pribadi nek arep nganu barang mek arep nyasmitani dalange ya ora ngerti. Oh iya. Kok nyasmitani aku piye to? Hah? Ya ora Maksudnya kok. senggol gitu loh. Iya. Sesideman, pamundutan saka Mbah Lurah ya. Dipinangkani. Nggih. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus
sang Pramana ning wasesa ngungro angungro marang Bendara Dyah Sulistya Bejer ngincangake alis terus tresna sesideman lelalalelila Yuk. Luweh becik patenono timbang pepisahan lan Dyah kang Sulistya tarewangi samudana lawan kula werga harwalan praputra liwat kincanging alismu kuwasahang landang rasane atiku nadyan was lengser yaswaku aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung ketuwungan rimpung jiwa ragaku gak kurang kehormatan memprong rubuh ngarepin zong Yuk. urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine kowe apa wae senadyan sesidem
punika pamundutanipun Pak Lurah Mbah Narto. Saking Mbah Lurah, Mbah Sunarto. Ijih, wah jan luar biasa panitiane ya anu lho Pak niki semangat gotong royong sengkut gumregot komen ana wedang kurang langsung gaweke. Iya, langsung ngilir. Ya. Mongko aku nek kene aku wis mambu udaan kopi. Nggih to. Delet teng kasingkurak metu. Jenengan dereng dapat kopi? Urung. Mesake. Ya dalang kancen kudu prihatin. Aku prihatin kok tenan. Mrehatenake iki sing do tirakat to. Iya, Ya mrehatinke. kebangetan ndeng nek orang ngombe wedang-wedang. Mrehatinke yoga-yoga. Alah mesake. Nek iki mau do anu kan tetep dahar to ning dalan dahar. Lho, nyepelekke wajake. Lah kan mung takon aku. Lah iya, yogaku ki anggere pendak 2 jam pisan tak ndeke nang rumah makan. Weh. Ben 2 jam, Pak? Mandek nang rumah makan. Elok. Nguyuh. Tak kira madang bolo. Iya. Nguyuh. Ah, mbeboros sih. Nguyuh wae 2000 pahitan dhewe-dhewe ya. Iya. Nek mandek tetep nang rumah makan, kan ketok gagah nek disawang wong. Nggih. Nggih Pak niki sinden panjenengan bagus cantik-cantik siji tunggal boko tunggal kula jumenengaken nggih. Heeh, wis Purwasita tak pasrahke kowe. Iki ana ngreyen sinden anyar Lis. Iki sing saka Mangga Mbak. Saka iki mau ngampiri neng Surakarta. Oh, saking Surakarta. Mbak Uzza. Oh. Ici Uzza. Iya. Kaya omben-omben. Iya. Iki bawaan dari mana iki? Sik ana sik dadi pacare ora iki? Belum. Apa single? Masih single? Masih single. Oh ya, ayo sini maju. Kuwi gawane sing ngendang. Oh, gawane single. Ning kudu sing ngendang jaipong lho. Ya, nek sing ngendang jaipong kae gawan genset. Jadi iya. Ngaturaken sugeng dalu. Inje. Monggo panjenengan, Mbak, nepangaken panjenengan asmanipun sinten sing dawa aja sing mung cendek ya. Sene ra seneng sing cendek-cendek. Iya. Sing dawa. Nggih, Namine sinten? Sugeng dalu nderek pitepangan nami kula Utsa Damasuri. Oh. Utsa Damasuri. Utsa tegese apa ngerti gak? Utsa menika saking basa Sanskerta, artinipun teguh. Weh, teguh. Oh. Yuwono, slamet saking kersaning. Gue nak gue ngusir demit. Teguh, Utsa terus tadi siapa? Habis Utsa? Dama. Dama apa? Dama itu sama dengan Darmo. Oh. Ya. Nggih. Ya. Utsa Darmane wong urip. Oh, teguh terus darmane wong urip. Sing kari dhewe Suri. Suri. kok medeni rodoan. Suri Ya ora. apa? Suri itu Suri. yang buat sisir tumor. Heeh. Aku pernah bilang itu, ini mau cari sisir yang kecil-kecil itu. Itu apa? Suri apa? Suri itu singkatan Suparwanto dan Rini. Oh, alah. Oh, nek wong biyen ki kaya ngono ya, Pak. Digabung-gabung jenenge wong tua sing kakung karo sing putri engko anake berarti gabungan. Ngono. Wah, ya apik ya. Nggon aku ana jenenge ketoke Sapa? wangkun kae jenenge iki. Jenenge iki Lia Lasapa. Lia Lasapa. Ih ketoke sangar banget to. Bareng tak tekone kuwi Lasapa ki artine apa? Laire Sabtu Pahing. Oh. Lasapai lahirnya Sabtu Pahing. Jenje. Nanti jenengan itu kelahiran wonten pundi? Kelahiran Sukoharjo. Oh, Sukoharjo Makmur. Sukoharjo Makmur. Bapak Ibu juga Sukoharjo semua. Bapak Wonogiri, Ibu Sukoharjo. Oh iya. Kelas pinten sama ini kok? Semester 2. Semester 2. Waduh, isih seneng-senenge belajar. Iya. Saiki ya belajar ya, Nduk. Yes, Belajar iya. golek duit. Ah. Ya beda ya. Lahiran ya nek Solo ki pancen kondang nggon sing alus. Yaine alus. Lah iya to, Pak. Dibandingi karo Elisa jan kaya Cah sebrang ya. tar. Kawan bayi wis watak wantu ciri wanci, Mas. Iya. Muni ra, Mbak. Iki nggon cenile iki dikudu dipencet. Cek. Iya. Cek. Tes. Loh, wis tau bunyi. Nek ramune dunek-unek ki, Cah. Tahu nek-neke. Anu, panjenengan remen tembang menapa yang menjadi
tembang kesukaan biasanya itu akan dipersembahkan dengan sebaik mungkin. Nah, Kula paling remen menika, kula seneng alusan. alusan. Nggih. Alusan lho, iki sing do seneng iki do dicatet. Uci senengane sing alus-alus. Nggih, kula Iya. remen jenang gula. Jenang gula. Nah, Nggih. wah Janki. Paringi bawang nggih, mengke kula bantu. Oh, Nek nggih, siap. napa bawane biasane? Garane wong akrami menika Asmaranten. Oh, Asmaranten. Oke. Doain dulu buat masyarakat wonten bendo menapa dene setren terserah. Nggih, kagem sedaya masyarakat, sedaya penonton, mugi-mugi pinaringan panjang yuswa, pinaringan Amin. kathah rejeki, Amin. berkah Amin. barokah anggenipun angopo Wah, boga. jan. Nek jare jaman biyen nak dongane wong jedongane sinden ki mandi ya, Pak. Mandi. Mandi to. Wah neng Wonosobo kono wedak idune sinden ki payu nek esuk. Idu, Pak. Lho, esuk kae mesti wis akeh ibu-ibu antri nggawa bayi cilik ngono kae. Syuh gitu, Pak. Ora didoni ngono kuwi nah keplebeken bayine. Lah aku kan yo tanya cara Didulet ini. ngono lho. Ya, Didulet. terus dikekne kon bathuke kok dicuh. Ngono ayo tenah. Lah ya kok yo cucu ngono. Malah beleken bayine kok. Oh gitu ya. Itu doanya yang diminta apa berarti? Iya, Ben doa anake kesehatan. kenapa? Oh, ben Ya, sehat, ora- ben cantik. Ora keneng sawan, Oh. sehat ngono. Wah, berarti sinden ki anti sawan ya. Lho. Iya, sinden pemene sing ora tau salin. Iya. Ayo Mbak, salin. paringi gegarane wong akrame. Kekarane. Alon-alon mawon. Pokoknya sing penting gendel, pelan-pelan aja, tarik napas, siso jalan yuk. Siap. Semangat. Pertama engko gegarane, engko Lis. pomen pirang-pirang Lis. lare. Kowe Iya, mau sing penting apa? Gendel apa mau? Gegarane kok gendel sih? Kayak mana? Kendel. Oh, Berani, kadalah kendel. Oh, kupinge dongfeng. Sapa Gatot mesti Oh, sing kendel. penting bergedel ngono apa mau. Kendel iki kunci lho. Kendel to. Oh, Yo dicoba. Sing semangat. Oke, jalan. Tarik nafas. Durung ngerti. Kekarane wong akrami. Nah, masuk moralis. Masuk. Nah. Dulu belajar SMKI apa SMA? SMKI. Oh, SMKI. Iya, Berarti tapi- udah nyinden dari apa? Dari belasan tahun ya? Iya, 15 tapi tahun. korban corona. Korban oh Iya. dadine mung lewat ke laptop. Lewat terus Nganggo Zoom. lulus. Nganggo Zoom iso lulus. Penak banget ya. Kene lho Pak, enake orang yang sekolah di tahun 2020. Iya, Tekane 2020. Ora tau mlebu ngerti-ngerti lulus to. Iya. Ya produknya ngono-ngono kuwi. Produknya. Tapi ya bagus kok. Berarti belajarnya nyuara gimana waktu itu? Belajarnya sering ikut nembang. Oh, ikut nembang. Iya. Berarti ikut apa? Ikut dalang-dalang juga. Iya. Biasanya ndereke siapa? Biasanya pun Pak Bagong Darmono. Oh, Pak Bagong Darmono. Oh, Cik. nggih. Lanjut, Mbak. Tetap benda tutup rupa. Calon apik iki. Calon bagus. Calon apik. Pengestunipun Olah Pak. vokale apik, intonasine apik, kedaling ngilat ya cetrok. Ya. Tur yo gelem serawung, Pak. Maksudnya ikut siapa-siapa. Nah, iya. Enggak kepatok. Enak. Kayak Mbak Lia lho contohnya. Oh, Iya. melu Pripun? kono, melu kene, melu kono. Wah, mesti. Wah nek liya aku wis tahan banting. Jane nderek mriki nggih ndredeg. Lah ngopo kok ndredeg? Lah mboten kulinten nderek Jogja. Wah, mboten Nggih. mboten apa-apa. Saniki niku wis ora ana bedane Jogja, Solo, Klaten Mboten wis ora ana wonten. bedane wis kabeh. Wayang niku Gabungan. saniki gaya Nusantara. Oh, Ya. nggih kaya Nusantara. Di Lala saya tuh kalau di sini di Magetan, Madiun dan sekitarnya kalau sejalan pulang itu nyetel radio cetet
itu sering-sering dengar Pak Seno. Jadi aku meneng-meneng ya wah ternyata budaya Jogja keprak ting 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 itu bisa sampai wetan. Aku ya gumun. Nah berarti kan hebat sekarang itu udah nggak ada batas antara gaya Jogja maupun gaya Solo. Luar biasa. Kebudayaan kita bersama. Ayo lanjut. Mbak Lisa mau? Dua larek dulu. Oh iya. Piro iki mau. Syai. Among hati pawi Kanca-kanca Bang Bintulu langsung do diam 1000 bahasa. Iya. Menghayati. Ki kira-kira wae sapa ya? Iya. Kari ki arek ngecim nomor HP mesti. Kok nek diping aja langsung anu ya. Pokoknya harus jual mahal sebagai perempuan iki kudu jual mahal. Nah, jangan dikit-dikin kowe yoga ya lah biasa senengane sapa-sapa wong wedok ayu sithik diping. Yoga ki abrakan apa? Ku yoga iki gejliken cengele wae. Lah iya. Terutama pembalung-pembalung. Oh, sing dembong nomor loro iki bahaya kuwi. Napa nggih? Iya. Oh. Gua nase ra jamak-jamak. Ah wingi pit wedoke doyak-oyak kok. Hai. Luput pisan kena pisan yen gampang yen Yan. gampang luwe gampang Nek cari pacari sik ngrebab wae iki lho, jenenge Swatama. Itu tenang kuwi ra seneng wong wedok, senenge wedhus. Aman. Apa mo? Aman iku aman. Wah beda karo kancaku ya. Nek kancaku ki apa-apa doyan. Waton ramuni mbek. Yen angel ke lang Pak menawi menika rambahan ingkang nomor kalih Jaipong radi mboten sekeca menawi dibablasne sapu tangan pripun? Wah, monggo Wong sae. wedok iki nek ngono kuwi rasane meluluhkan hati ya, Pak. Heeh. Carane halus banget ngono malah kudu ngomong iya. Iya. Ra iso nolak ya. Aku ra iso nek karo wong wedok muni ora ngono kuwi ra iso. Kanca-kanca pripun sapu tangan siap? Mboten. Ra nggawa, Mbak. Oh, lah nggih mboten napa-napa. Ya. Didanduki Kok mboten didanduki napa-napa? ora apa-apa, Oh, engko tak nggih, Pak. ewangi ya. Oh, siap. Kena numbas harata Ya. Ya.
aja lali marang aku iki ya Kang Mas kowe konjur malah lali marang aku sithik kowe nesu terus ngajak batu jangan ngajak Matur sembah nuwun, Mbak Usa. Wah, piyayine. Luar biasa. Lembut, lembah manah, murah senyum. Iya. Mbak Usa. Mau neng nggon ruang transit mau ketoke kaya wis nervous kae kaya. Oh, nervous. Wis meneng kae. Aja wedi-wedi. Mungkin ya ndelok polahe kanca-kanca kuwi wis ora kuat dekne. Jiji. Ha iya. Wah, bareng. Niki biar semakin anget. Ayo Bella. Ayo. Turun kita ke depan sana di karpet Ya. itu kita tanya bapak-bapak pengen apa. Nganggo iki wireless saja. Nah, masalah ini nggak ada request. Nah, Kok bener. nek rano request, Ya. rano abang-abang apa biru-biru. Sik ngenteni Mbak, iki Ayo. panggungnya dhuwur. Sikilmu cendek ya. Heeh. Ya. Sikile Bella iki cendek apa? Oh, heeh. Bar dongoti kok. Wow, helikopter liwat. Yo, iki darep ngendi lho? Ayo kita ning kene. Bapak-bapak, mbok menawi wonten pamundutan. Monggo yang mau mengersake. Apa? Mumpung deket di sini. Betul, mumpung wonten nggih, Mbak. Nggih, Caping Gunung, Sri Uning, pokoknya yang bisa pakai gamelan. Ya. Wonten pamundutan? Wah, Gubuk Gubuk Asmara. Asmara, Beres, Ibuke. Siap. Nggih. Podang Podang kuning. kuning. Wes, iki aminakan yang mana? Monggo di medley sekalian ya nggak apa-apa. Oke. Apa lagune? Mbok niki nganu nyuwun napa? Gubuk Asmara
kalih podang kuning. Oh, Niki iya. ajeng kula bawani. Oh ya. Oh iya. Napa? Kasmoro. Pak sinten? Pak Pawa. Pak Pawa. Daleme Pawa. pundi? Daleme setren. Setren. Pundi cedhak napa mboten? Kula kan mampir mboten. Kula Pak RT. Oh, Pak RT. Matur nuwun Ngono. Pak RT. Panjenengan nderek anu joget wonten mriki nggih. Napa panjenengan bawa saged mboten? Nyingkar nyingkur. Wah, sip. Saged. Nggih, monggo Pak. Nggih, salam riyin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng panjenenganipun Bapak Kades, Bapak Narto ingkang kula hormati dan Bapak Soim sebagai Dewan Magetan nggih. Nyuwun ngapunten kula badhe bawa gubuk asmara. Nyingkar nyingkur Jos, jenengan saged niku kok. wiwitane nyingkar nyingkur Cengkoke mawon dipun kembangaken lho, mboten kados padatan. Luar biasa. Lah nggih. lingsam yen kemutan Apik lho ini kembangane. Angel ditirokke lho sapa Angel. sing iso. Angel iki, ayo. Gak iso iki. Moho. Iki nek konangan produser iso di lelam banyu keras. Dipadake gamelan rumiyin. Lalam samonten. lelampahan kang kauri Nggih, sae. tresna tulus najaneng gubuk asmara Jas luar biasa, matur nuwun Pak. Oh, mae suwung. nggih ngapunten nggih Pak Dalang Wes sae Pak, pun luar Sae. biasa nggih. Nggih, niki Ya. jenengan joget, kula kalih Nggih, Bella Pak sik nyanyi RT. nggih. oh nggih Nggih, jenengan joget lho Pak. Ayo Bel. Nggih, iki lho iku RT sing marahi masyarakate guyub iki kaya ngene iki. Nggih, marake horek. Nggih. Hai. Goyang Pak Rete. Ai ai yo. Ai ai yo. Liwat aku kelingan gubuk gawe biyen tak goler Ai ai yo. Ai ai yo. ning jaga kebak tulisan warna abang tanda isih prawan Mbak Lisa Senenge gubuk asmara. Biyen Om tresna tanpa bental tanpa kuasa beta-beting taman asmara gubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki
cerita wayah wengi nganti gagat rino. Mantap boten, Pak. Bagaimana perasaannya bisa digoyang sama Mbak Elisa? Kok pertanyaannya ngono, bisa digoyang. Loh ini kesempatan yang langka loh Mbak. Catatan sajrone ati datan luntur saya marati Iya. aku kowe dadi garwa merga lereng minggu pengasmara. Delay podang kuning bel. Ya. So awan ngomah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Kekancangan tak rindik saka kadowan. Sarwi ngoceh dheweke ngalih pencet. Kang nyawang Gleyang tak sawang menco ngepak kekencangan tarinde saka katawan sarwi ngoceh dhewe malih. Ya. Pelogae tak suwun mbak aja ngece podang kuning agawe pikirku kome. Hai. Tak sawang tambah manise ibu bunga yen nganti dadi duwe. Ora bakal atiku kegiwang liyan yen si bodangan tutut ati kepangan. Ora mendatiku sang saya datang ajarane sepikan kulit matur nuwun panjang kuyungipun. Samenika sampun mangke nek tanduk tambah nggih. Nggih kula saderenge matur nuwun nggih. Oh nggih. Nggih matur nuwun. Nggih. Matur nuwun suwun, nggih. Bapak. Iya. Matur sembah nuwun panjang kuyungipun. Menika nggih Pak Lurah mbok menawi wonten kasih pangandikan dulu sedikit. Wonten pepanggungan apa wonten mriki Pak? Wonten mriki mawon. Oh nggih. Pesanan saking yoga kula yang jauh di sana. Niki lali janjine. Lali janjine. Sing betane Mbak Elisa. Matur nuwun. Sinten sik nonton dari jauh siapa namanya? Mbak Abel, Ayu Larasan. Nggih, Mbak Lah Abel. iki lho Mbak yang Elisa. jauh di sana. Njok dadi nular kok nek ana sing Matur nuwun, miwiti. nggih, Pak. Matur nuwun Pak Rete. Lah wis mulai bral. Ngene kan lumayan. Lares. Mulai ya, Nah, Bel. betul. Nggih niki minangkani Mbak Abel nggih ingkang wonten griya kalian Bapak wau Pak Dasim. Pak sapa? Aku ya ora krungu. Pak Dasiman napa sinten nggih, Pak? Hah? Daswiono. Ya, Oh, Pak nggih. Dasyono, nggih. Iki wau nyuwun Gerajakan Banyuwangi. Ya. Gerajakan. Wah, jan berkahe Belale Radus mau. Oh, lah iya. Lah aku adus mangane diinjen yang penting Iya. adus. Ora. Kok diinjen kok pede emang. Lah bolong, Mbak. Oh, bolong. Walah. Ya ora apa-apa, nek sinden ki malah mending gak adus. Oh, Soalnya ngono. nek adus sih esek. Apa wi? Suaranya itu esek. Esek Biasanya itu aku apa? suaranya bisa awet kayak gini karena jarang Tidak mandi, mandi. juga. Oh, gitu. Kalau kena dingin, hawa dingin, mandi itu malah biasanya serak. Berarti Ya. jenengan emang jarang mandi ya? Jarang mandi itu adalah kunci.
Nggih niki minangkani setunggal permintaan dari Pak Lurah lali janji. Lali janjine. Nggih. Ya. Niki ngangge bawa mboten Pak Lurah? Langsung napa nggih bawa? Oh nggih bawa. Ibuke nyuwun brasbrus, Mbak, langsung Brasbrus jarene. langsung mawon, Mbak. Oh, ibu-ibu Tidak beda pakai ya. lama. Nggih, monggo ditarik mawon, Mas. Yeah. Lali janjine. Ya, lali janjine. Yuk. Ayo ya. Eh. Monggo, Mbah, monggo, Mbah. Iya, iya. Irungmu mesti tak jiwa. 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 Lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora Janjane kowe ne. Gelagatmu saja nyupriyane. Hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Ayo Mbak. Heeh. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ing kamarmu nganti lingsir srengenge aku tunggu kowe tak SMS Tanda kowe ora teka. Gayeng. Kayang no, ngene iki kan bisa langsung sama masyarakat. Masalahnya kadoan nek di sana kita nggak iso ndelok, nggak iso bersapa bersama-sama Tidak bisa dengan berinteraksi. masyarakat. Berinteraksi. Lanjut. Tarik, yuk, tarik. Janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyebriyani Hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya.
sembah nuwun niku sampun dipinangkani Lali lali janjine. janjine. Pak panjenengan Gerajakan Banyuwanginya pengen di sini apa di atas panggung? Di sini aja, saya panggilkan ini namanya Bella. Bella dari mana? Dari Kediri, Mbak. Dari Kediri, tapi sekolah di mana? Di Jogja. Di Jepang. Wow, Kok di ngarani. Jepang? Di Jogja. Tapi udah lulus apa belum? Sudah lulus. Sekolahnya di jurusan apa? Dulu filsafat. Loh, Pak Benyek, Ya. sindenmu lo lulusan sarjana filsafat Loh, nah ya. lah iya. Ampoh iki ya. Kok iso filsafat, kok iso belajar nyinden itu gimana? Ya saya ikut ekstra di kampus, Mbak. Oh, karaoke. Wah, iki Wih. elek tenan ya bocah. Ngawur. Wih lulus sing kuwi wawancarane karo aku Ram ya. Lah? Wah iya filsafat Nggih. kuwi. Dulu saya wawancara sama Pak Benyek sebagai narasumber beliau. Wih ngatur. rungokno. Untuk skripsi saya. Jos. Selamat, semoga sukses. Sekarang Nggih, Mbak amin. Bella ini sering muncul di TVRI Jogja, Ya. acara Gongsong Ngetren. Gongsong ngetren. Bersama Oke, Mbak Elisa. kita panggil Mbak Endah Wasita. Ayo Mbak Endah Ayo Wasita dah. boleh turun ke bawah. Ya, Udah. nena yuk. Dah. Yuk. Lela la lela lela la lela lela lela. Selamat malam, Sugeng Selamat malam, Sugeng Dalu Mbak Elisa. Nek penyanyi ki beda ya, nek Iya. jawab renyah gitu loh. Selamat malam, Sugeng Dalu. Iya. Suaranya digede-gede. Iya, di gede-gede. Iya, Mbak. Iya. Ayo dikenalke iki ben warga masyarakat. Masyarakat. Warga masyarakat. Nggih. Wonten setren kenal, Mbak. Namine sinten? Aje ngaturaken Sugeng Dalu, je Pak Bun derek nepangaken nami kula Endah Wasita Ningrum. Endah Wasita Ningrum. Nggih. Nah, Samenika tasih sekolah napa sampun lulus? Sampun rampung sampun Sampun lulus. rampung, once. Samenika tasih single napa pun payu? Nggih. Tasih kok single to, Mbak? Single. Single. Nggih, Single. nek single ki gelut. Oh, singling. Iya. Tesih bribek-bribek. Nggih. Nggih, tasih jomblo, Pak. Jomblo. Nggih. Waduh. Durung tekan sekene ya urung ana sing ngejak bebrayan. Ada deh. Kamu kok kepo to, Mbak? Aku kepo soal aku ya durung. Lah Tadi aku salaman. Lah iya, aku ki ngenteni jenengan dhisik lho kok ya malah. Oke, Mbak iki ana apa Nggih. pamundutan niki Nggih. wau. Banyuwangen ya, Gerajakan Banyuwangen ngangge bawa komplit nggih, Pak. Ya. Siap. Ayo iki gentenan. Kita meriahkan acara bersih desa. Ya. Dongake dulu Oke. untuk desa sini. Nggih, Aja sing padha liyane lho, mau wis ayem tentrem, bangsane rukun ngono, sing rada beda. Waduh lah apa ya aku. Gemah ripah, loh jinawi apa sing kreatif. Nggih, saderenge niki nderek Mangayu Bagya Oh, awet nderek. sampun kaleksanan nggih menika bersih desa. Ya. Ngaten nggih bersih dosa. Bersih desa kok bersih dosa piye to? Bersih desa lho Pak, jenengan ki Oh. kupinge dimakane ki kepiye ngono lho. Asmakane kaya bersih dosa ngono Se ya. soalnya mau desa. sekotol dadine rada bodek sithik. Iya. Ha iya. Jalan sing ra gelem didiskon. Nggih, mugi-mugi warga mriki wonten sentren. Sentren. Setren. Setren. Ya. Nggih, pinaringan rezeki ingkang barokah. Ya. Beta tau barokah. isen. Benar, rong metu, rong metu. Nggih. Mugi-mugi apa ya panjang yuswa. Ra apa Wis, lah. wis. Wis po. Bapak-bapak, ibu-ibu, apa sing jomblo? Nggih sing jomblo ndang oleh jodoh kaya aku, ndongake aku dhewe. Ya, ya. Ya Sing biasa sih. duda ndang rabi meneh. Sing rondo ya ndang rondo. rabi meneh. Ya. Nggih. Ya, paringi bawa, Mbak. Nggih, Dari Mbak Elisa dulu Jawa dong. Wetan. Oh ya. Mambia mayon emang. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158
Elisa.
aja takkan sesai senang kang sangga tanah India kumaliareng taman sari nusuan monggo kanca-kanca Bang Bintulu gerakan Banyuwangi. Kerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang waton hang nakani ngilangaken susah ing ati Lungguh ring pasir-pasirian sembur-semburian karedoan manuk-manuk seliwerian lanang wadon uber-uberian gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayanan matri janji urip barang sir-siran ambi kandengan gending asli Banyuwangian handeng tangan deng pinggiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayanan menteri janji urip barang sisiran ambi gandengan gending asli Banyuwangian sisiran ambi gandengan gending asli Makasih Mbak Endah Wasita. Sami-sami. Luar biasa. Jeh.
Ki mau Grajakan Banyuwangen. Betul, Ya, Pak. Grajakan Banyuwangen ki lagu saka Seko Banyumasan. Banyuwangi. Hah? Banyuasan. Aku tahu ya ana dijaluki lagu nyuwun Grajakan Banyumasan. Banyumasan. Grajakan kok Aku nek Banyumasan. eling-eling napa-napa kok Grajakan Banyumasan. Ya niki lagu pungkasan Pak, saking sakam sama Mbak Intan. Ayo Mbak Intan Ya. turun. Kita apa kaya jaranen ke lho, ninggal katresnan. Ninggal Nah, katresnan. yuk. Ayo Mbak Intan, turun ke Ayo. bawah. Jangan turun ke atas, kalau ke atas namanya naik. Ayo. Ayo naik ke atas, di atas apa di bawah Bu? Atas ya, aku taat ke atas aja Mbak. Iya. Ninggal Wes, katresnan wes cukup, saya garap ngisor. riok. Ya. Ya, munggah kene. Ayo, kaya ngapa? Ninggal katresnan garap riok. Yuk. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Dan
Nangis sajroning atiku sawise siraman aku sliramu ra krasa aku kudu sampeyan karo sapa Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ijabahi sok kapan nanggonmu bali bisa kumpul kaya tuing nguni Aja lali pawelingku Mas janji-janjimu Aku kang setya satuhu tak andeni nganti sak balimu Iki kacamatane sapa ya? Sewone piro? Sewone piro ndah? 100. Ya niki wau sampun setunggal mboko setunggal dipun pinangkani Pak. Mbok menawi wonten dawuh malih napa? Wis dipinangkani pamundutan wis dipinangkani kabeh. Nggih sampun. Ya, matur sembah nuwun. Ayo nok nek wis dipinangkani kabeh pamundutan wancine nerusake kewajiban. Mbak Elisa, terima kasih kula nggih atas ngaturaken gunging panuwun, Pak. Sampun Dipun timbali, dipun dawuhi wonten Doson Setren menika kalian Kecamatan Bendo. Ya. Mugi-mugi ndadosaken berkah sedaya kemawon nggih menika Pak Lurah, Pak DPR, Pak sedaya perangkat desa kalian sedaya mawon ingkang sampun nyengkuyung para panitia. Ya. Mugi-mugi pinaringan berkah ingkang kathah. Amin. Sehat panjang yuswa. Ya. Lan mugi-mugi pokoknya aku mohon maaf banyak kalau banyak kesalahan utawa salah atur nyuwun agunging samudra pangaksomo. Iya, ora dadi ngopo. Iya. Panjenengan mugi-mugi pokoknya sukses lancar sedumugi tancep kayon. Pak. Amin, amin. Cik. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Cik. Menawi badhe taksih kepareng lenggah, katuran lenggah menawi badhe ngersakaken badhe wonten acara selanjutnya inggih mboten langkung nderekaken sugeng tindak. Mangke lajeng kalian Mbah Lurah. Nggih. Nggih, mangke wonten ingkang badhe menghubungi. Ya. Ayo nok teruske kewajiban luwih dhisik. Ayo tak dherekake, Mak. Miat langen ning kalanggan